Bathara Narada ora wedi. Ora wedi. Yen Bathara Guru ora weruh mergane katabetan tumindak ala. Mula paningale ya peteng. Ning nek ulun ora. Kok iso dadi gedene semono iki mbak aku njaluk. Njaluk apa? Carane piye supaya iso dadi gedene semono kuwi? Piututu perkaramu. Wis kana dioyak. Yen perlu dikapokke tumindake pancen nalisir saka angger-anggering kautaman. Dewa Amral. Yo, Bathara Guru ya aja mlayu. Kresna Tantulasa anyokring mring Sang Resi Jahnawi Suta Setyaki wonten timbalan tembang rawat-rawat bineta mbok bakul sinambi wara pawarta binandunging Karna yen to kadang-kadangku para Pandhawa ninggal negara Ngamarta lho pawunden Pandhawa nilar negari Ngamarta iya tindak dhateng pundiran wigatosipun menapa pun Kakang dhewe durung bisa mangerteni mula pun Kakang tumuli nganti lawan Sira Yayi kadangku ngarep borosi supaya tilik marang karan negara Ngamarta nah ngaten Prabu suawi kula dherekaken ninggal rawuh wonten negari Ngamarta Dimas Arya Setyaki ya ayo digelak lakune budal marang negara Ngamarta wah Yai Kresna aku sing teko Yai Prabu ya melajar wonten menapa Yai kadangipun Kakang pun Kakang niatku bakal sowan ana negara Ndrawati nanging kepasang yogya katujuh ing nudiripun Kakang pinanggya kelawan Sira Yayi ana ing marga siadhar tedhak menyang endi badhe sowan wonten negari Ngamarta lah kowe tak kandhani yen to dina iki negara Ngamarta jebol lho sababipun menapa Kresna aku krungu kabar tembang rawat-rawat bineta mbok bakul sinambi wara yen to kadangku para Pandhawa mapan ning sanggar pelanggatan nalika pun Kakang prapta ana negara Ngamarta aku takon karo anak-anak Pandhawa apa sababe Pandhawa mapan ning sanggar pelanggatan Gatotkaca Antarjatosena ora iso wangsulan dumadakan ora kanthi kenyono-nyono sanggar pelanggatan negara Ngamarta jebol ana buta ing gedhene kliwat ukur miturut kabar Pandhawa dipangan karo buta kuwi Kresna